Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul marfu'ati minal asma'i. Babul marfu'ati utawi iki iku bab mertelaake lapat kang diwaca rufa minal asma'i saking pira-pira isim. Al marfu'atu utawi pira-pira lapat kang diwaca rufa iku asarotun ana 10. Wahia utawi asarotun iku al fa'ilu sing nomor 1 fa'il, sing nomor 2 wal maf'ulu lan maf'ul. Alladzi rupane maf'ul lam yusamma kang ora disebut apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Sing nomor 3 lan nomor 4 wal mubtada'u lan mubtada' wa kobaruhu lan kobare mubtada'. Sing nomor 5 wasmu kana wa aqwatiha. Wasmu kana lan isime lapat kana wa aqwatiha lan pira-pira dulure kana. Sing nomor 6 wasmu af'alil muqarrabah lan isim af'alul muqarrabah. Sing nomor 7 wasmul kurufil musabbahati bilaisa. Wasmul kurufi lan isim pira-pira kuruf al musabbahati kang diserufake apa kuruf bilaisa kelawan lapat laisa. Sing nomor 8 wa kobaru inna wa aqwatiha. Wa kubaru inna lan kubari lapat inna wa aqwatiha lan pira-pira dulure lapat inna. Sing nomor 9 wa kubarulah allati linapyil jingsi. Sing nomor 9 wa kubarulah lan kubari lapat elah. Allati rupane lapat elah linapyil jingsi kang krana nafiake jenis. Sing nomor 10 wattabi'u lil marfu'i. Wattabi'u lan lapat kang manut lil marfu'i maring lafat kang diwaca rufa. Wa utawi tabi' lil marfu' iku arba'atu asya'a ana 4 pira-pira sewiji-wiji. Rupane sing nomor 1 anak tu naat. Sing nomor 2 wa atfu lan atop. Sing nomor 3 wa tauqidu lan tauqid. Sing nomor 4 wal badalu lan badal. Jadi tabi' lil marfu itu ada 4. Naat, atop, tauqid lan badal. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.